alamin. Nomor biru jam. Doa baik. Doa fasun. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Rahim. Faslun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi zikri hasili mata kodama. Kang tetep ing dalem nutur kesimpulane para kumrau kang dhisik apa ma. Min awali babi alamatil i'rab saking kawitane bab pira-pira tanda tengere i'rab ilahuna tumeka maring kene panggonan. Tamrinan krono geladi atau istilahnya biasa no ngelatih nih dong krono ngelatih ngaten lil mubtadi mari wong sing kawitan belajar ala adatil mutaqaddimin ing atase pengadatane pira-pira wong sing dhisik-dhisik kabeh rahimahumullahu taala ajmain wa hasiluhu utawi hasile mataqaddam iku ayyukala yento diucapaken apa pengucap al mu'rabatu. Jadi tamrin itu istilahnya ngulang-ulangi, ngajari. Kersane sing diuruki niki saged lan biasano. Jadi tamrin itu nak cara arape ay takrir taklim lahu. Jadi ngulang-ulangi, ngajari. Tamrinan krono nak cara tafsiran niki berarti krono bulan baleni ngajari lil mubtadi'i maring bocah sing kawitan belajar. Kersane ilmu niku masuk saestu kersane gampil sing diurono wa hasiluhu te hasile mata kodama iku ayu kala yen to diucapaken apa pengucap al mu'rabatu utawi piro-piro perkara sing mu'rab iku kismani iku rong bagian kismani kismun utai sabagian iku yu'rabu di erobi apa kismun bil harokati kelawan piro-piro harokat as-salasati kang telu rupane ad-dhammati dhammah wal fathati wal kasrati au bisukuni atawa kelawan sukun wa qismun lan uti bagian sing meneh iku yu'rabu di erobi apa qismun bil hurufi kelawan piro-piro huruf al arba'ati kang papat rupane al alifi wal wawi wal ya'i wan nun au bil hadfi atau kelawan hadf buang. Faladhi mongko utai perkoro yu'rabu kang di'erobi opoladhi bil harokati kelawan piro-piro harokat ijmalan kelawan gemblengan iku al ismu iku arba'atu anwa'in papat piro-piro warno. Nomor siji nau'un rupane sak warno minal af'ali kang sanging piro-piro fi'il wa thalathatun lantulu minal asma'i sanging piro-piro isim. Fa'anwa'ul asma'i mongko utai piro-piro warnani piro-piro isim salah satu kang telu iku al ismu isim al mufradu kang mufrad iki sing diirabi ngangge harokat nahu jaa zaitun wa raaitu zaitan wa marartu bi zaitin wa jam'u taksiri lan jamak taksir nahu jaa rijalu wa raaitu rijala wa marartu bir rijali wa jam'ul muannatsi salim lan jamak muannats salim nahu jaatil hindatu wa raaitul hindati wa marartu bil hindati wa naul af'ali al fi'lul mudhari utawi warnane piro-piro fi'il iku al fi'lul mudhari u fi'il mudhari alladhi lam yattasil kang ora ketemu bi akhirih klan akhirih fi'il mudhari apa syai'un suwici-wici nahu yadribu wala yadriba walam yadrib wa kulluha utai sekabani iki al anwa al arba'ah ay majmu'ul anwa'i
tegese kumpulane pira-pira werna al-arba'ati kang papat. La jami'uha ora sekabiane arwa li takhallu fi ba'dil ahkam krana dadi kerine sebagiane pira-pira hukum fi ba'dha ing dalem setengah al-anwa. Ai majmu'uha tegese kumpulane anwa iku turfau. Dadi istilah kalau majmu' itu anu jo gemblengan artinya sebagian ngoten. Kalau jami itu semua per satu ngoten. Dadi membabil kul sitae membabil kuliah. Iku turfau dirafa'na apa kulluha bidhammati. Nahu yadribu zaitun wa rijalun wa mu'minatun. Mukul sapa zait lan pira-pira wong lanang lan pira-pira wadon sing mukminah. Watun sabu lantina sabno opo kulluha yakni kulul anwa tadi bil fathati kelawan fathah naulan adriba zaitan warijalan watukhfadu bil kasrah naumaratu bi zaitin warijalin wa mu'minatin watu jizamu lanti jazamno kulluha bisuko naulam yadrib hadha utawi iki turfa'u bid dhammah tun sabu bil fathah tukhfadu bil kasrah iku huwal aslu iku asal. Wa kharajalan kecobaan dalikal asli sange mengkono-mengkono asal apa salah satu asya'at lu pira-pira perkara. Nomor siji jam'ul mu'annasi salim yun sabu dinasabna apa jamak mu'annas salim bil kasrah nawra'aitul hindati wa kana lan ono apa hakuhu hake jamak mu'annas salim iku ayun soba hinto dinasabna apa jamak mu'annas salim bil fathah wal ismulan isim alladhi la yun syarifu kang ora mun syarif apa ladhi isim yukhfadu dicerakan apa al-ismul ladhi la yan syarif bil fathati kelawan fathah na umarratu bi ahmada wa masajida wa gana lan ono apa hakuhu hake al-ismul ladhi la yan syarif iku ayyukhfadu yanto dicerno apa al-ismul ladhi la yan syarif bil kasro wal fi'lu lan fi'il al-mudare al-mu'talul akhiru kang mu'tal akhiri kang mu'tal al-akhiru napa al-akhiri gini sampean. Nah akhiru berarti fa'il sing mu'tal apa al-akhiru apa huruf akhiri ini sing wonten huruf elate akhiri hati wajah al-mu'talul akhiri berarti mudhof mudhof ilaih yujzamu dijazmakan apa iki fi'il mudhara sing mu'tal akhir bihat fi akhirihi kelawan buah akhiri fi'il mudhara nahu lam yahzu walam yakhsha walam yarmi wa ganalan ono apa hakuhu haki fi'il mudhara sing mu'tal akhir iku ayyujzama yanto dijazm nopo fi'il mudhara bisukun walladhi utawi perkara yu'rabu kang di'rab ya apa ladhi bil huruf iku arba'atu anwa'in papat pira-pira warna aidan kelawan maneh salasatun utawi sing telu iku minal asma wa naw'un lan utawi sawarna iku minal af'al fa anwa'ul asma'i mangka utawi pira-pira warnane pira-pira isim as-salasatu kang telu iku at-tasniyatu tasniyah naw' az-zaidani wa jam'ul mudzakkari salim naw' az-zaiduna wal asma'u lan pira-pira asma' khala khamsatu kang limo wa hiya utai asma' khamsa iku abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dzumalin wa naw'ul af'ali utai warnane pira-pira fi'il iku al-af'alu pira-pira fi'il al-khamsatu kang limo wa ya utai af'al khamsa iku yaf'alani bil ya'i al-musannati kang dititi loro tahtu ing dalem ngisore wa taf'alani bil musannati kelawan tak sing dititi loro fauku ing dalem dhuwure dhuwure tak niku wa yaf'aluna bil musannati tahtu wa taf'aluna bil musannati fauku wa taf'alina bil musannati fauku la ghairu ora liyane musannah fauku niki wa amma tasriyatu mangko ana pun utai tasniyah bima anal musanna kan nganggo manane al musanna min itlaqil masdari sanging itlaq lu masdar al asmil maf'ul tasniyah kan masdar jong tapi yang dimaksud musanna musanna isim maf'ul sing niki mimbab pengitlakan masdar yang dikehendaki maf'ul fatur fahu mangko iku dirafa no tasniyah bil alifi kelawan alif nahu ja'a zaitani wa tunsabu lan tinasabna tasniyah wa tuhfadu lan tijerno apa tasniyah bil ba bil ya al maftuhi kang diwaca fathah apa ma perkara qablaha kang ing dalem sadurunge ya al maksuri kang diwaca kasrah apa ma perkara ba'daha kang sause ya nahu raaitu zaidaini wa marartu bi zaidaini wa amma jam'ul mudzakkari salim ana pun utai jamak mudzakkar as-salimu ya sing selamat qala fa yurfa'u mangka iku dirafa'na apa jamak mudzakkar salim bil wawi nahu ja'a zaiduna wa yunsabu lan tinasabna jamak mudzakkar salim wa yuhfadu bil ya'i kelawan ya al
Al-Maksuri kang diwaca kasra apa ma perkara qoblah kang ing dalem sadurunge ya. Al-Maftuhi kang diwaca fathah apa ma perkara ba'dah kang sause ya. Nahu ra'aitu Zaidina wa marartu bi Zaidina wa amal asma'u ana punu taibira isim al-khamsatu kang limo faturfa'u mangko iku dirafa'no apa asma' khamsah bil wawi nahu hadza abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dumalin wa tunsabu lan tinasabna apa asma' khamsah bil alif nahu ra'aitu abaka wa akhaka wa hamaki wa faka wa dumalin wa tuhfadu lan tijerno apa asma' khamsah bil ya nahu nadhartu ila abika wa akhika wa hamiki wa fika wa dhimalin wa amal af'alu lan anapun utai pira-pira fi'il al-khamsah tukang limo faturufa'u mangkau ikutirafa'na apa af'al khamsah bin nun nahu yaf'alani wa taf'alani wa yaf'aluna wa taf'aluna wa taf'alina wa tunasabu lantinasabna apa af'al khamsah wa tujizamu lantijazamna apa af'al khamsah bihadfiha kelawan dua nun ay bihadfin nun nahu lay yaf'ala wa lam taf'ala wa lay yaf'alu wa lan taf'alu wa lam taf'alu wa lan taf'ali wa lam taf'ali wa hasilu alamatil erobi utai hasile piro-piro tondo tengre erob iku asyaratu asya sepuluh piro-piro perkoro rupani al-harokatu piro-piro harokat at-salah tukang telu was sukun lan sukun wal ahrufulan piro-piro huruf at-salah tukang telu wa khadfuha lil jazim napa iku jene wan nunu wa khadfuha lin nasib wa khadfuha utawi ha wal ahrufus salasah terus wa khadfuha lan buak iki al ahrufus salasah lil jazimi krono ana huruf sing jazimaken wa nunu lan nun wa khadfuha lan buak nun lin nasibi krono ambil sing nasabaken wal jazim okay. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala misalnya kok yad'u yarmi yahsha ya terus ana huruf jazime jadi lam yad'u lam yahzu lam yahsha berarti dibuak karena ana jazim nggih okay. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala Qala babul af'ali utawi iki pemertelan piro-piro fi'il al-istilahiyati kang bangsa istilah yaf'alani jong ya yaf'aluna alamat rafa'i apa jong subutun nun barang ana jazime dadi piye lam yaf'ala niku jenenge wan nun wa hadfuha lin nasib wal jazim قال المؤلف رحمه الله تعالى باب الافعال الاصطلاحيه كان بوزو اصطلاح الافعال اتاي بيرو فيل نوبي كو جنني قال المؤلف رحمه الله تعالى الافعال جمع فعل اتاي لفظ الافعال كو جمع لفظ فعل وهي اتاوي افعال اكو ثلاثه اكو تلو La robi'a ora ana perkara sing ngaping papat iku mujud laha kedwi salasa maring salasa nomor siji madin fi'il madi wa waw ta madin iku ma perkara dalla kang nuduhaken apa ma ala hadatsin ing atase hadats muktarinin kang bubarengan bisamanin kelawan zaman madin kang wis lewat wa qabila lan rimo apa ma ta'nithi ing ta'nith as-sakinata kang mati nahu darabat wa mudhari'un lan fi'il mudhari' ay musyabihun tegese fi'il senyerupani wa huwa ta mudhari' iku ma perkara dalakan nuduhna ma ala hadatsin ing atase hadats muktarinin kang bubarengan bi akhadi zaman ayil hal kelawan salah siji ni zaman loro kang yaiku hal wal istiqbal wa qabila lan rimo apa malam ing lam nahu lam yadrib wa amrun lan fi'il amar wa huwa ta amr iku ma perkara dalakan nuduhaken apa ma ala talabi hadatsin ing atase nupre hadas fi zamanil istiqbal wa qabila lan rimo apa ma ya al mukhatabati ing ya mukhatabana idribi fa hadhihi mangka utawi iki iku haqiqatul af'ali haqiqate pira-pira fi'il as-salasati kang telu nahu daraba wa yadribu wa darib
Qala wa amma ahkamuha lan anapun utawi piro-piro hukume iki af'al thalathah iku fal madi mongko iku taif'il madi iku maftuhul akhiri iku diwaca fatah akhiri abadan ing dalam selawase alal asli ing atase asal nahwu daraba wa dakhraja wa antalaka wa istakhraja malam yatasil selakin ora ketemu bihi kelawan fi'il madi apa dhamir rafa'in dhamir rafa' mutaharrikun kang urip fa innahu mangkastene fi'il madi sing ketemu dhamir rafa' mutaharrik iku yusakanu disukon apa fi'il madi nahwu darabtu wa ma utai perkara lam yatasil kang ora ketemu bihi kelawan ma apa wawul jam'i fa innahu mangkastene malam yatasil iku yudhamu diwaca dhamma apa ma nahwu darabu ala khilafil asli ing atas nulayani asal wal amru utai amar iku majzumun diwaca jazm abadan ing dalam selawase indal kisai ing dalam mungko imam kisai bila mil amri kelawan lam amar mungko darotan hale dikira-kira akan fa asru idrib mungko uti asali idrib indahu indal kisai iku li tadrib iku lafal li tadrib khudifat dibuwa allamu apalam tahfifan kronong enteng akan sumata umungko kari-kari tibua apa tak khauf wal iltibas karena wati serupa bil mudhara thumma utia monggo kari-kari ditekakan apa bihamzatil wasli indal ihtiyaji nalikani butuh ilaiha maring hamzatil wasli. Jadi ini berarti idrib wa indah sibaweh lan indalam monggo imam sibaweh al amru utai amar iku mabniun dimabniun ala sukun ingka nalamun ono opo amar iku sohih al akhiri sohih akhiri. Jadi fi'il amar iku mabni sukun nak panjang sohih akhiri nau idrib wa ala khadfil akhiri lan ingata simbua kurusin akhir ingka nalamun ono fi'il amar iku muqtalan muqtalnau ikhsya wagzu warmi wa ala khadfin non lan ingata simbua non ingka nalamun ono fi'il amar iku musnad dan disandarakan di isnad no li domiri tasniyatin maring domir tasniyah nahu idriba au domiri jam'in atau domir jama' nahu idribu au domiril mu'annasatil mukhatabatin au idribi wahada utawi iki madhab imam sibawah niki wal madhabu iku madhab al mansuru kang ditulungi jong tangi jong biar kasih ini buka itu kancamu bismillahirrahmanirrahim ini jar kasih coba ini buka sini turu orang mau buka sini duh payah tenang kala wal mudhari utai fi al mudhari iku ma perkara kana kang ana iku fi awwali ing dalam kawitane ma apa ihda zawaidi salah siji ne pira-pira huruf sing tambahan al arba'i kang papat al musammati kang diarani bi ahrufil mudhari'ah kelawan ahrufil mudhari'ah apa tak terang no gak ana wektune yo gak mungkin yo semoga-moga katam paham ya. Ah, insyaallah barokah jurumiyah. Allati yajma'uha kang ngumpulno ing lati zawaid apa huruf qaulika. Piro-piro huruf pengucap sira pengucap ana itu bimana adraktu kelan nganggo maknane adraktu. Wa hurufu ana itu utawi piro-piro huruf ana itu iku al hamzatu hamzah. Bisyarti an takuna kelawan syarat yen to ono hamzah iku lil mutakallimi krana tutuh mutakallim. Wahdahu khalis wicine mutakallim nahu akumu bikhilafi hamzati akroma klan berbedani hamzai akroma wanunulan nun bisyarti antakuna kelawan syarat yang to onon nun ikulil mutakallimi krono tutuh mutakallim wa ma'ahu lan iku sertane mutakallim ghairuhu utailiani mutakallim awil mu'adzimi atau wong sing ngegungno nafsahu engawa dewini alnau tak nakumu upamane lafal nakumu bikhilafi narjasa nuni nahri nuni narjasa kelawan berbeda ini nuni lafal narjasa nak nuni narjasa ora termasuk
wal ya ulan ya al musannatu kang titi loro fatahtu ing dalem wisore ya bisyarti antakuna kawan syarat yen to ana apa ya iku lil ghaibi krana tudu perkara sing ghaib nahu yakumu bi khilafi ya yarna aklan berbedani ya ila fal yarna wa ta ulan ta al musannatu kang titi kalau yarna fi al madi jong yarna'a yarna'tu syaiba maknanya apa jong maknanya nyemir sapa ingsun ing wan kelawan yarna yarna iku napa khin hina nganggo pacar nika qala wa ta'ulan ta'al musannatu fawqu ing dalam dhuure bi syarti antakuna kelawan syarat yen to ana ta iku lil mukhatab nahu taqulu ngono takumu bi khilafi ta ita'allama kan berbeda ni ta ila fal ta'allama fa aqumu mongko telafal aqumu wa naqumu lan naqumu wa yaqumu wa taqumu iku af'alun biro-biro fi'il mudhari atun kang mudhari li dalalati zawaiti krono ule nuduhno biro-biro kurus yang tambahan fi awaliha ing dalam kawitani aqumu naqumu yaqumu taqumu alal ma'ani ing atase biro-biro makna al-madhkurati kang ditutur wa akroma utawi lafal akroma wa narja salan narjasa wa yarna'a wa ta'allama lan ta'allama iku af'alun biro-biro fi'il madiyatun kang madi li adami dalalati zawaidi krona ora anani uli nutuno biro-biro huruf sing tambahan fi awaliha in dalam kawitan akroma narjasa yarna' ta'allam alal ma'ani ingatasi biro-biro makna al-madhkurati kang ditutur wa huwa utai fi'il mudhari ayil mudhari utegese fi'il mudhari al-mujarra tu kang tisepekno minan nun ini sange nun loro nun apa jong itu nun tauhid karo nun jamak nis apa minan nasi bilan sangking amil sing nasobagan wal jazim bilan sing jajemakan iku marufu oniku dirafano abadan ing dalem selawase bita jaruti kelawan sepi minan nasi bisang amil sing nasib wal jazim wayastamirulan terus sopo fi'il mudore ala rofihi ing atase rafai mudore hatta yadhula sehingga melebu alaihi ing atase mudore opo nasibun amil sing nasibno fayan sibahu mongko nasibno opo nasib ing mudore au jazimun atau amil sing jazimno faya jazimah mongko jazimno opo jazim ing mudore kala nopo iku jengene haa kala ufan nawasibu mongko utawi piro-piro amil sing nasibno lil mudore maring fi'il mudhari wifaqan kelawan apa sepakati ulama wa khilafan perselisihane ulama iku asyaratun 10 alama ing atase perkara hunakan ing dalam kene panggonan wal muttafaqu alaiha utawi perkara sing disepakati apa ing atase iku al arba'atun iku papat wahia utawi arba'ah iku an al maftuhatul hamzati kang diwaca fathah hamzah as-sakinatun nuni kang mati nuni tansibuna sabna opo an al mudhari ing fi'il mudhari lafdhan ing dalam lafale au mahallan utawa mahalle qala wa hiya utawi an iku mausulun iku isim iku mausul harfiyun kang bangsa huruf tusbaku ma'aman subiha bimastarin dicetak apa iku mau'an serta ni perkara sintina sobno an bimastar ini kelawan masdar walidhalik mengkokoron are mengkene tusbaku kalau tadi ditakwili jong gampangane tusama diarani an masdariatan ing aran an masdariah misalu dhalik utai contohnya mengkono-mengkono an masdariah iku ajibtu lafal ajibtu min antadriba wa takdiru utai takdirih iku ajib tuh saya tidak banyak satu ya di malam akhat malam senin malam selasa malam kalah jai jah mulai kau gini ki mulai kau gila nomor berapa 59 jai hitung jadi 6
Misalu dhalik iku ajib tu min at-tadriba utai contohnya mengkono an iku ajib tu min at-tadriba kawa ingsun sagi ento mukul siro watang diru utai takdiri iku ajib tu min dorbika sing mukule siro fa an mongko uti an iku harfu masterin wa nasbin lanasob wa istiqbalin lan istiqbal wa tadriba utai tadriba iku fi'ilun mudari on mansubun kang tinasob nabian wa alamatu nasbihi utai tondo tengar nasob tadriba iku al-fathatu fathah adzahiratu kang pertelo wa tsani utawi kang kaping pindho iku lan wa hotelan iku harfun huruf li nafsil mustaqbal nahu lan nabroha iku ngupamane lafal lan nabroha falan mongko telan iku harfun nafyin wa nasbin wa nabroha uta lafal nabroha iku fi'lun mudhari un mansubun kang dinasabro bilan kelawan lafal lan wa alamatu nasbihi uta alamat nasabil apa nabroha iku al-fathatu fatah adh-dhahiratu kang pertelo kira-kira turung wa tsalitsu utai kang kaping telu iku idan idan wa wa utai idan iku harfu jawabin huruf jawab jaza ilan jaza nahu idan ukrimaka jawaban khalid dijawab wa dan jawab piliman maring wong kala kang ngucap sopoman ing pengucap uridu ngarep no ingsun an azuraka ingin to ziarah ingsun ing siro fa idan mongkau telafal idan iku harfu jawabin huruf jawab wa jazain wa nasbin wa ukrimaka utelafal ukrimaka iku fi'lun mudhari ur manasubun kang dinasobno bi idan kelawan idan wa alamatu nasbihi utai tondo tengar nasobi ukrimaka iku al-fathatu zahirah alal mimi ingat asimim wal kafu utai kafiku maf'ulun bi mahali nasbin ing dalam mahal nasob wa syaratun nasbi utai syaratin nasob bi idan kelawan idan iku antakuna yentono idan iku fi sadril jawab ing dalam kawitani jawab wal fi'lu utai fi'il ba'daha ing dalam sawse idan iku mustaqbalun mustaqbal muttasilun tur iku ketemu piha kelawan idan tadi kudu langsung ketemu wala yadurulan orang bahayani fasluhu apa misa fi'il mudore minha sangeng idan bilkosami kelawan huruf kosam tadi idan jong iso nasobno iku nak panten teng kawitane jawab nomor loro fi'ile zamane mustaqbal nomor telu itisol kali idan sambung tadi ke ano pemisah kecuali pemisah rupiko kosam warabe utai kanggap yang papat iku kai-kai al-masdariyatu waya utai kai masdariyah iku ada khilatu sing pelebu aliha ingatasi al apa lamu ta'li lilam ta'li lafdhan ing dalam lafali nauli kaila ta'saw au takdiran atau kira-kirane nau kaila ta'saw fi ghairil qur'ani ing dalam sa'liani qur'an idha kundirat nalikane dikira-kirana apa alam qoblaha ing dalam saat durungi kai istihnaan krono semoga anha sanggeng iku mau lam biniatiha kelawan nginiat atau ngira-ngira no iku lam jadi kai masdariyah niku sing kemasukan lam taklil secara sorry kaya likaila likaila taksau ono lami kan atau mukaddar kaya kaila taksau takdirane likaila taksau misalnya teng lintune Quran ida kudirat ob alam qoblaha ing dalam sadrunge kae istighnaan krono semuge anha sanging lam biniatiha kelawan niati iku lam ya ngira-ngira no falamu mongko utawi lam iku harfu ta'lilin iku huruf ta'lil kala nopo iku jengene haa kala falamu harfu ta'lil wajarinan huruf jer wakai utai kai iku harfu masdarin wa nasbin wala utawi la iku harfu nafin huruf nafi wa ta'saw utai ta'saw iku fi'ilun mudhari un mansubun kang dinasab nabikai kelawan lafal kai wa alamatu nasbihi utai tondo tengar nasab ta'saw iku khatfun non fa'ilam tatakot damung kolamun orang disi ala kai ingatasi kai apolamu ta'li lilam ta'li la lafdan ora in dalam lafali wala takdira lan ora kira-kira ni fa'kai wongo utai kai iku ta'li liyatun ta'li liyah wal mudhari utai fi'il mudhari badha sawa sekai iku mansubun dinasab nabian kelawan an mudmaratan halai disimpan wujuban kelawan wajib
Qala wan nawasibu ta'i pira-pira amil sing nasobagan al muhtalafu fiha kang disulayani apa fiha fin nawasib iku sitatun nem wal asakhu ta'i sing asah iku anan nasibah setuhne amil sing nasobagan ba'daha ing dalam sause iki sitah iku an-an mudmaratan khaliti simpan wahya utawi sitah ikula mukai lamkai at-ta'liliyatu kang bangsa ta'lil wa udhifan lanti idofana apa lam ila kai maring kai li annaha takhlufu wa fi ifadati ta'lil karena setuhne napa iku jene apa kok diarani lam kai nggih wa udifat ila kai lanti idofana apa lam maring kai li annaha karena setuhne kai iku takhlufu ganti apa kai ing lam fi ifadati ta'lil nauji tuka li azuraka supaya jero ingsun ing sira fa innahu mongko sene kelakuan iku ya si husa apa antahdifa yen tombuang sira alama ing lam wa tuawidolan gentai na sira ana sangge iku lam kae ing kae wadakula lan gocap sapa sira ing pengucap jitu kai azuraka fa azuraka mangka utaila fal azuraka iku mansubun tina sub nabian kelawan an mudmaratan haliti simban ba'dal lam jawazan kelawan menang wa tu sammalan tiarani opo hadhi lamu ikila lam lam ta'lili ing aran lam ta'lil wa thaniyatu utai kang kaping pindho iku lamul juhud lam juhud ay lamun nafyi tegese lam nafi wa ya utai lamul juhud iku alwaqi'atu lam sing tumiba fi khabarikan indal khabarikan almanfiyati kang tinafa'no bima kelawan ma au fi khabariyakun ato indal khabariyakun almanfiyati kang tinafa'no bilam kelawan lam nahu wa ma kanallahu liyu'adzibahum lan orang sapa Allah kok nyiksa Allah ing wong-wong akeh wala lam yakunillahu liyaghfira lahum qala fa yu'adziba man qatala fa yu'adziba wa yaghfira lan yaghfira iku mansuban itina sabna karune bi an kalawan an mudmaratan haliti simpan disimpan badal amil juhudi in dalam sa'un selam juhud wujuban kelawan wajib wa sumiat lan tiarani apa hadillamu ikillam tiarani lamal juhudi ingaran lam juhud likauniha krono anani hadillam iku masbukatan tidisi ibil kauni kelawan kaun almanfi kang tina feno wan nafi utena fi kuyus samati arani apa nafi juhudan ing aran juhud juhud yani nafi ini ku wasalitha tu utai kang kaping telu iku hatta hatta al jaratu kang cerno al mufidatu kang mae dairil ghayah maring katop naw hatta yarji'a ilaina musa sehingga bali maring ingsun sapa musa auli talil naw aslim islamu sira hatta tadkula sehingga mlebu sira al jannata ing surga fa yarji'a mangko tela fal yarji'a wa tadkhula lan tadkhula iku mansubani tina sapna karone pian kelawan al mudmaratan khaliti simpen Bada hatta in dalam sausya hatta wujuban kelawan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimallahu ta'ala. Tadi jeng warabi'ah. Utawi perkara kang kaping papat wal khamisah. Iku al-jawabu jawab bilfa al-mufidati kang ma'ita ya pofa lissababiyah wal wawilan wawu al-mufidati kang ma'idai lil ma'iyati maring ma'iyah al waqi'ataini kang tumibo karune ba'dalamil amri nau aqbil fa'uhsina ilaik madupa siro mongko kai bagus insun maring siro au wa'uhsina ilaik atau wa'uhsina ilaik babak dan nafi naulatu khasim cuma duni siro zaitan ing zait faya gomdoba mongko muring-muring sobo zait awa ya hukba ya Allah kira ha? Ya kecuali kemis sama jumat yang boleh 7-7 kemis siapa hampir? 6 kalau wabat al-ardilan in dalam sausi al-ardi ana wa ala tanzilu wa yo napa iku jene iku mbok itung kondi ah tapi kanggo sesuk iki gak diitung saiki
A'ala tanzilu indana mbokyo pinarak panjenengan indana ing dalam sandik ing sun fatusiba mongko makanani siro ilman ing ilmu. Ayo mongko pinarak meriki kersane angsal ilmu. Nah berdekar mongko mongko ngawas begitu ya. Awatusiba ilman atau watusiba ilman wabada tahdidilan ing dalam sawse tahdid nawalla akram tazaidan mbokyo mulianan siro ing zaid fayashkuraka mongko nyukuri sapa zaid ing siro au wayashkuraka wabada tamanilan ing dalam sawse tamani nahulai talimalan menomno iku ketu ing sun bondo fa'ata sodako mongko sodako ing sun minhu sangking mal au wa atasaddaqu minhu wa ba'da tarajilan ing dalam sawise taraji naula ali menawa ingsun uraji'u iku tako ingsun asyekha ing syekh fayafhamani fayufhimani ya fayufahimani mongko mahamno syekh ingsun awa yufahimani qala al muallif rahimahullahu taala wa ba'da du'a lan ing dalam sawise du'a na rabbi waffiqni mungkin ulangi panjenengan engkau lah fa'amala mongko amal kaula salihan ing amal sing saleh awa amal salihan atau ngamal ing sing saleh wa badal istighfar nu hal zaidun fiddar ana tau te zaid ku ing dalam omah fa'am dia mongko mlaku ing sono atau terus ing sono ilai maring zaid au am dia ilah wa badan nafilan ing dalam sausi nafi al mahdi kang murni nahula yukda ala zaidin ora dipateni sapa ing atase zat faya muta mongko nuli mati zat awaya muta fal jawabu mongko nuli napa fangkata utawi jawab ba'dal wawi wal wa ba'dal fa'i wal wawi fi hadhil amsalah ing dalem ikilah pira-pira conto kuliah sekabehane amsalah iku mansubun dinasub nabian mutmaratan khaliti simpen wujuban kelawan wajib walau kala lamun ngendika musannaf ing dawal fa wal wawu fil jawab la kana mongko nyetine ana apa iki dawu audha kulo pertelo li anal jawab krana sedhi jawab iku mansubun dinasobaken la nasibun ora kok nasobaken kala wasadisatu utawi asadisa perkara kang kaping 6 iku au iku napa au allati bimana illa kang tetep kelang nganggo manane illa nahul atulannal kafiro nyek tiri bakal mati ni teman ingsun ewang kafir au yuslima kecuali Islam sapa kafir au ila atau ila nahula alzamanaka nyek tiri bakal tetepi teman ingsun ing sira au takdiani haqi tumekoyen to nekani sira ing ingsun ing hak ingsun nekani yani kawani nyauri wa yuslima mongko telafal yuslima wa takdiani iku mansubani tina sabna karone pian mutmaratan haliti simpen ba'da au wujuban kelawan wajib wal hasilu utai kesimpulane iku anna anas dunian iku tutmaru disimpen apa an ba'da thalathatin ing dalam sause telu minal hurufil jarri wa ya utawi salasah iku alam lam wa kelan ka ta'liliyah wa hatta wa ba'da salasatin lan ing dalam sause perkara telu min hurufil adfi wa ya utawi salasah iku alfa wal wawu wa au kala wal jawazimu utai bira beramil sing jazimakan iku thamaniyata asyara iku walulas apani jaziman wahya utai jawazim iku kismani rong bagian nomor siji ma perkoro ya jizimu kang jazimakan apa ma fi'lan ing fi'il wahidan kang siji wa malan perkoro ya jizimu kang jazimakan ma fi'lan ing fi'il loro. Masya Allah kok ngantuk. Aduh payah ini berarti. Bismillah falladhi mongko utai perkara ya jazimu kang jazimna apa ladhi fi'lan ing fi'il wahidan kang siji iku sitatun nem wahya utai sitah iku lam nahu lam yakum falam mongko utai lam iku harfun huruf ya jazimu kang jazimakan apa huruf al mudhari ing fi'il mudhari wa yanfilan nafi'na apa harfun maknahu ing manane mudhari wa yaqlibuhu lan malik apa iku jengene haa masya Allah apa isi lam yakni huruf ing fi'il mudhari ila mudhi marif mudhi wa yakum tala fal yakum iku majzumun ti jazmun bilam wa alamatu jazmi utai tondo teng jazmi yakum iku as-sukun wa tsani utai kang ping pindho iku lam lam al muradifatu kang nunggali lilam maring lam fima ing dalam perkara takut jama kang dhisik apa man ulam mayadrim
falamma mangkote lamma iku harfun huruf yajzimukan jazimakan apa huruf al-mudhari wayang filan nafi'na apa lamma makna ing manane fi'il mudhari wayaklibu lan ganti atau malik apa lamma ing mudhari ilal mudhi maring mudhi mati zaman mati wayadrib utaila fal yadrib iku majzumun dijazimna bilamma alamatu jasmihi utai tondo tengger jasmiku mau napa iku jengene ha ya drip iku asukun iku sukun ya Allah ya Rabb bismillahirrahmanirrahim wa salisu utai kang kaping telu iku alam lafal alam nahu alam nasyrah fa alam mongko utai lafal alam iku harfu takririn huruf takrir wa jazmin lan jazm huruf sing tuduh makna takrir netepaken qala al muallif rahimallahu taala apa jenenge jeng oh ya Allah ya Karim ya Allah ya jamir aja setengah 10 jam 10 masyaallah karek sithik kala walamma wasani utaka ping pindho iku lamma lafa lamma al muradifatu kang nunggali makna li lamaring lam fima ing dalam perkara taqaddama kang dise apa ma kala nahu lamma yadrib falamma mongko te lamma iku harfun yajzimul mudhari wa yanfihi lan yanfi nafakan wa yanfi apa lamma makna hu ing makna mudhari wa yaklibu lan mali apa lamma ing mudhari ilal mudi maring zaman madina wa yadrib iku majzumun bilamma wa alamatu jazmihi utai tondo tengre jazmi yadrib iku asukun wa salisu iku alam nahu alam nasyrah fa alam mongko utai alam iku harfu takririn wa jazmin wa nasyrah iku majzumun ti jazm no bi alam wa alamatu jazmihi iku asukun wa rabe utai kangga ping papat iku lama alamma oh Tuhan ya iku dulure mau napa sini lama dulure alam bering lam terus lama terus alam luar robek iku alamma alamma iki muradif karo napa iku jengene alam oh Tuhan ya iku dulure napa iki jengene alam nahu alam ma usin ilaika umpamani lafal alam ba usir ilaika fa alam ba wongko utai alam ba ya Allah ya Rabbi ya Karim ya Allah ya Rahim ya iku majzumun iku harfu takririn huruf takrir wa jazmin wa usin utai lafal usin iku majzumun bi alamma wa alamatu jazmi utai tondo tengre jazmi usin iku asukun wal khamis iku lamul amri nahu liyunfik du sa'atin fa yunfik mongga utai lafal yunfik iku majzumun di jazmi nahu bilamil amri wa alamatu jazmihi utai alamat jazmi yunfik iku asukun wa lamud du'a lan lam du'a wa yauti lam du'a iku lamul amri iku lam amar hagi fil hagiqah walakin sumya tapini diarani apa lam amar lam du'a ing lam du'a ta'aduban kron agai toto kromo nauliyak di alaina rabbuk fayak di mongkau tela falyak di iku majzumun di jazm no bila mid du'a alamatu jazmihi wa alamatu jazmi uti tondo tengre jazmi yak di iku hadful ya wasadis iku lamula al mustamalatu kang digunakan filahi naula takhaf aja wati sira wala mongko tela iku harfu nahyin wa jazmin wa takhaf iku majmun ti jazmin wa bila kawan la annahiyah wa alamatu jazmi iku asukun wala lan la al mustamalatu kang digunakan fi doa wa yautela al mustamala fi doa iku la la annahiyah fil haqiqah walakin sumyata bin tiarani la doa yan ing doa doa iyatan ta'aduban krono ta'adub naula tu'akhidna fa'ala mongka utaila fa'alaiku harfu du'ain wa jazmin wa tu'akhid utaila fa'ala tu'akhid iku majzumun ti jazmino bila ad-du'a iya wa alamatu jazmi utai tondo tenger jazmi tu'akhid iku as-sukunu iku sukun wallahu ta'ala alam syakfi ayya rabbana jamu